Pinten nitengin bojo loro. Apa pamer bojo? Hah? Ya pamer bojo ae lah. Aja bojo loro. Kok ndak terinspirasi bojo loro repot to. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Dina wengi ati rasane tansah elingan. Gak pakai endok. Sagintang gintang, sagintang gintang, gintang gintang, lulu. Nanging bojo anyar sing mamerke neng aku. Tekane kowe ngapusi ganti wae sirah aku nganteni nangis batinku rantes uripku teles kepenetes alon cendol dawet cendol dawet cendol dawet cendol dawet dawet ratusan nggak pakai cendol. Masuk Pak Eko. Terima.